Kabeh ngibadah nang donya Allah perintah Allah ra nglakoni. Salat Allah ra nglakoni. Zikir Allah ra nglakoni. Sabar Gusti Allah ra nglakoni, tapi Allah perintah sholawat Gusti Allah nglakoni. Nabi Muhammad iki top di hadapan Allah. Mula salat ora sah nek ora maca sholawat. Nembus arase Gusti Allah ora tekan nek ora wasilah nang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kecekel hadis Aisyah, aja turu nduk nek durung entuk syafaatku lan syafaate para nabi. Carane kepripun ya Rasulullah? Carane maca sholawat nang aku, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala jami'il anbiya wal Kanjeng Nabi iso ngekeki syafaat. Syafaat ki apa? Artine